Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Kula panjenengan tasih diparingi panjang umur, rupane menangi sasi ingkang mulya yaiku wulan Rejab, wulan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Sekedhik kula pendhetaken sejarah Isra. Kanjeng Nabi menika nalika nek ndelok ayate Allah nang Al-Qur'an, subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna aulahu linuriyahu min ayatina. Jadi Kanjeng Nabi menika ditindakaken Isra menika nek ndelok ayat Al-Qur'an awale saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Mboten tebih kon niku namung gangsal 100 kilometer. Saking Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa di asal Palestina. Lah niku di dalam perjalanan Isra saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa Palestina, menawa Kanjeng Nabi menika diparingi pinten-pinten preso pinten-pinten ayate Gusti. Baiki nek upama tak omongke saiki iki tekan Selasa ngarep ora rampung kok niku. Sedaya niku wong kula mbiyen ngaji Isra iki tak rasa-rasake niku selapan dina gek katam niku. Ha nek niki mangke tak waca nang kene ya anggere sampean betah jakung selapan dina nang kene. Lah niki kula pendhetaken ingkang saged-saged ingkang kula panjenengan tiroake sing dadi kauntungane awake dhewe. Kanjeng Nabi nalika wekdal tindak Isra niku dipun paringi prisa karo malaikat Jibril, dituntun dijak nang pinggir bengawan. Bengawan niku banyune rupane putih kaya banyu susu, kaya wedang susu. Nek diicipi legine ngungkuli madu, nek diombe segere ngungkuli es. Kanjeng Nabi matur dhateng malaikat Jibril, menika menapa malaikat Jibril niki nggih ingkang dipun wastani bengawan Rajab menika Kanjeng Nabi. Lah nyuwun prisa malaikat Jibril, nggih dos pundi? Banyu bengawan Rajab menika dipun cawisaken saking Allah kagem sinten? Badhe dipun paringaken sinten wong semanten kathahipun? Malaikat Jibril njawab mematuri Kanjeng Nabi, saking kersane Allah niki dipun cawisaken kagem ngunjuk umat panjenengan benjang wonten ing dinten kiamat, ingkang umat niku nalika urip nang alam donya saben-saben menangi sasi Rejab gelem ngokeh-okehke maca selawat. Dadi wong sing ahli maca selawat nang napa niki nang wulan Rejab niki sok nang kono arep diombeni banyune bengawan Rajab. Kok diombeni banyune bengawan Rajab ora akeh-akeh sak cegokan wae. Niku mangke dipepe nang maksar 70 tahun panas kendak-kendak ora bakal krasa ngelah, ora bakal krasa panas. Saka berkahe banyu bengawan Rajab. Lah mula kesempatan kagem kula panjenengan sing gek do menangi sasi Rejab malah wong maca selawat ku jan gampang-gampang ibadah kok.
Mongko maca selawat ki mbok kaya ngapa rupane karo Gusti Allah ditampa Kang. Maca selawat ki ora paseh kuwi ditampa jajal. Jajal wong tuwa-tuwa biyen kan nek maca selawat aku nek ngrungokke dong terbangan kan. Allahumma sholli wa sallim ngalah. Ngono kaya kanggo jajal masyaallah. Jadi maca selawat ku ora patek paseh wae kanggo. Wong maca selawat kuwi ora ikhlas wae kanggo lho Kang. Ora ikhlas karo gedumelan. Kuwi kanggo Kang. Hane zikir po istighfar kok ora ikhlas ora kanggo kok. Nek selawat kok jan kanggo masyaallah. Kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng Nabi mo. Jangankan ora ikhlas. Maca selawat kuwi karo nesu kanggo jajal. Maca selawat ki karo nesu ki kanggo. Tetep ketampa masyaallah. Kok tak pikir-pikir. Mulane nek sampean dong nesu ki arek oleh ganjaran. Niku tetep gampang. Upamane sampean padu karo bojone ya Kang. Upama kok kuwi penyeneni anake jengkel tenan. Iku supaya nek oleh ganjaran sampean nek munamuni iki aja muni pernah-pernah ning muni selawat. Dijengkel ning muni selawat. Oh alah biangmu Allahumma sholli ala Muhammad ya. Anggo sing wedok ya jengkel banget wong karo sing larang sing ya bapakmu Allahumma sholli alaih. Wah lek padu kok ngono kuwi wae tetep oleh ganjaran ora oleh dosa. Jadi niki selawatku masyaallah semono keagungane. Mulane monggo awake dhewe mumpung menangi sasi Rejab berusaha ngokeh-okehke maca wong maca selawat kuwi nganggo banyu wudu madhep kiblat ya luwih utama. Kepepete wis ilang wudune wis batal niku maca selawat niku tetep kanggo. Niki kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng. Lha kula ngajak dateng ahli kula Selasan monggo upung Syekh do menangi sasi selawat apa sasi Rejab dukeh-okehke le maca selawat. Ya dilatih awake upamane dong gogok dhewe kae ya senajan karo piye-piye ya teko maca selawat. Ya ora mung seru-seru nek maca selawat dhewe kok bengok-bengok darani wong edan. Nggih ya teko sing lire. Wong wedok-wedok karo marut kan maca selawat ya oleh kok iku. Jan teko ganjaran iku. Tetep mengko oleh bagiane napa? Banyu bengawan Rejab nang akhirate niki antawisipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing ditindaki lan nalika semanten karo Allah diparingi prisa ayate Gusti Allah rupane gelem maca selawat ngokeh-okehke maca selawat nang sasi Rejab mengko nang akhirat karo Allah arep dibagi umben-umben banyune bengawan setunggal. Dadi wah sing dipresane Kanjeng Nabi pun warna-warna sing apik-apik sing ala-ala nggih kathah. Sing medeni meneh niku Kanjeng Nabi dijak malaikat Jibril niku semerep ana wong wedok digantung rambute yu. Rambut ini digantung diselomoti nganggo geni. Malaikat Jibril dimaturi Kanjeng Nabi nika sinten? Malaikat Jibril tiang wedok sing digantung rambute nika sinten? Tiang Selasan napa Senes? Malaikat Jibril jawab ora muni ngono kok. Nika tiang wedok le digantung rambute sebab ora tahu gelem kudungan. Dadi nang omah nang paran ki open cup. Ngerti open cup?
ora nggo kudung dadi wong wedok ora nggo kudungan ditene modar digantung ke rambute. Niki sampun dipun presani Kanjeng Nabi nalika tindak Isra. Masya Allah. Jadi ayat sing dipresake dhateng Kanjeng Nabi niku ana rupa sing nyenengke ati, ana sing rupa sing nyusahke, ana rupa sing wah pun macem-macem. Lah mila saking menika ingkang penting kula panjenengan sedaya arpa kaya ngapa nang wulan Rejeb niki wau wis dijauhke kon maca kulhu karo kan maca selawat niku mawon teko di nemen-nemeni. Insyaallah wis kula sampean tetep nek gelem maca kulhu sing njaluke ngapura dosane kula sampean iki 80.000 malaikat ngono mukae nggih napa mboten. Lah niki kula ayo ajar ditelateni kula matur ngeten kula niki yo gek ajar ngajari awak wis pancen maca Quran yo ora patek teyeng kula lho niku yu sapa sing ora patek teyeng maca ora teko kene tak telateni maca qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad walam yakullahu kufuwan ahad. Niki tak telateni awake tak kandhani wong kowe iki pancen maca Quran keset wong ora patek teyeng awak mbok ya teko maca kulhu niku awak kula takon ping pira meni ngono tak jawab ora semang akeh teko diajekake sedina sewengi genepi 1000 wah kok akeh semono kuwi sithik. Nek diitung karo oleh omong sing nganggur kuwi pirang kalimat. Nggih no, mboten? Lah niki. Wong kula niku tak jajal, Kang. Jajal maca kulhu ping 1111. Terus tak tambahi maca surat Qul A'udzu birabbil falaq ping 111. Tak tambahi maca surat Qul A'udzu birabbin nas ping 111. Niku mboten genep sak jam niku. Monggo ya ora banter ya teko empleng kae. Kok jebulane karo Gusti Allah kok ditulungi. Tak tangtung mun tak bola-bali tak bukteke. Paling dangu niku namung setunggal jam. Ning kerep-kerep kurang saka jam. Kadang-kadang kurang 10 menit, kadang sak jam kurang seprapat numpuk nampung. Ya maca kulhu ping 1111. Qul a'udzu birabbil falaq 111. Jurka itu birabinas 111. Niku mergo kula duwe ijazah, Kang. Ijazahe napa? Nek kulhune kok ping akeh. Niki ijazahe mergo ngarep-arep rahmate Gusti Allah nganggo kulhu niku. Lah nek surat kula itu birabil falaq kok ping 111. Kuwi Imam Abdul Hasan As-Sadili wong angger ngajekake surat Qul A'udzu birabbil falaq sithike ping 70 tekane ping 700 nek kuat. Ping paling sithik ping pira Kang? 70. Kuwi ajeg kuwi karo Gusti Allah rezekine ora diparingi angel. Sampeyan ngandel bola to Kang. Aku matur ngene wong aku mbukteke kok. Tak ajegake kula niku lek maca kulhu karo Qul Birabbil Falaq niku. Niku dikane Imam Abdul Hasan As-Sadili. Nek surat Qul A'udzu birabbil falaq marakake diparingi gampang dalan rezekine. Sak mergane wis ora ngerti sangkan parane. Aku lho tak bukteke arep dianggep pamer ya luweh, arep dianggep piye-piye ya luweh. Kula niku wingi esuk lebar maca kulhu ping 1111. Terus maca Qul A'udzu birabbil falaq ping 111, Qul A'udzu birabbin nas ping 111. Niku jebulane nang ngarep pun ditunggu tamu saking Lampung. Pun ditunggu tamu saking Lampung, tak temoni. Saking pundi panjenengan? Kula saking Lampung kok iso gasi. Nggih ngono niki ya. Anu saking Lampung kala wingi enjang bidalipun. Terus cita-cita
Alhamdulillah kula nggih ora ngerti dak sangkan parane. Lah sampean gasik tekan kene iki ana perlu apa? Iku sanjang. Nganu Mbah Kyai, kula estunipun sowan mriki menika dipun utus kalian Pak Gubernur Palangkaraya. Gubernur Palangkaraya niku kiai apal Quran niku, alumni Madinah. Ana apa? Ngaten. Pak Gubernur niku gadah adi dados bupati. Lajeng adine Pak Gubernur niku kepengin ajeng maringaken arta ingkang supados kagem tumbas tanah sing tanah ki mengko kena gawe papan pengajian napa kanggo musala napa kanggo masjid. Ya terus lan iki Pak Kyai kagungan napa mboten rencana niku. Nek ana duwite ngono aku duwe rencana. Aku ya ngono. Aku ora duwe rencana ora duwe duit. Nyuwun sewu Pak Kyai. Heeh. Niki insyaallah nek Pak Kyai kagungan rencana niki mangke kula aturaken dhateng Pak Bupati adikipun Pak Gubernur Palangkaraya niki mangke insyaallah badhe dipun dipun paringi kagem mundhut tanahna kira-kira pira. Ayo nek aku meno ya ora akeh-akeh 2 miliar yo arep. Aku ya ngono ta ya. Ana mung 2 juta barang ngono wis ra gumun. Ampun rembak. Alhamdulillah kadose kok arek netes niku. Wah iki tak pikir-pikir barokah surat Qul a'udzu birabbil falaq. Niki yektos niku. Yektos niku. Dadi kula niki wis pirang-pirang kesuk niki ya karo Gusti Allah kok dilonggari Kang. Ambuh ora ngerti kula niku. Dilonggari. Ning tak rasa-rasane nggih menika mergo barokah surat Ikhlas, surat Qul a'udzu birabbil falaq, surat Qul a'udzu birabbin niki monggo panjenengan takjak bareng-bareng ayo do dipenuhun karo Allah. Paling ora wong angger ajek le maca surat Ikhlas, ajek le maca surat Qul a'udzu birabbil falaq, ajek le maca surat Qul a'udzu binas niki bakal direksa keselamatan dening Allah Subhanahu. Paham nggih? Hubung sasi Rejab pisan dokeh-okeh le do maca selawat ping pindhone ditlateni le maca kulhu. Niki nek maca kulhu ki ora mung Rejab tok wis sak teruse selagi ceh paringi urip insyaallah mangke kula sampean ki anggere matine iki akeh kulhune nang kuburan dadekke wong sugih. Wis niku ora kena ora kaya ngoten niku. Wong Kanjeng Nabi wis janji kok. Sapa wonge gelem maca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ping 100.000 sakjroning urip. Sakjroning urip ki lek maca qul huwi ping 100.000. Wong ki mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah diharamke mlebu neraka. Nek ora dilebokke neraka dilebokke ngendi? Otomatis mesti dilebokke swarga niku ingkang dawuh Kanjeng Nabi. Mula kula panjenengan sedaya ya lek ngaji ya ditlateni, lek jamaah ya ditlateni, ning le wiridan surat Ikhlas aja dilereni. Iki kabeh niki kanggo nggayuh ridane Gusti. Insyaallah wong ki anggere oke-oke le maca surat Ikhlas arep diparingi pitulungan karo Allah. Duka-duka le maca selawat, alah bakal disyafaati karo Kanjeng Nabi donya akhirat kok arep diparingi pitulungane Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika sepisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya pupung isih nang sasi Rejab. Nggih. Duka-duka le maca selawat ditarget dhewe awake dhewe niku dikongkon dhewe. Awak kowe iki pokoke sedina suwengi takon betah-betahke le maca selawat ku aja nganti kurang saka ping 1000. Lah kuwi arep dipae pirang-pirang ambalan ya kena kok.
Upama digawe sedina sungi ping 5, pendak lebar salat ping 200 maca selawat. Ha iku nek 5 wektu lah ya dadi 1000 ta ya. Mongko maca selawat ping 200 ki ya ora suwe ki Kang. Karo nek do glendeng pe luhur tekan asar kae ya meso suwe nek glendeng luhur tekan asar kok. Nggih nonton. Lah niki monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya insyaallah. Anggere awake dhewe yakin karo Gusti Allah, apa-apa pasrah nyang Allah, Gusti Allah tetep badhe maringi pitulungan dhateng kula panjenengan sami. Hubung Syekh menangi sasi Rejab niki dimulyakake sasi Rejab niki bab Kanjeng Nabi ugi paring dawuh kita-kita umate Kanjeng Nabi kon padha mulyakake sasi Rejab. Muga-muga kita sedaya wong ahli Selasan khususe diparingana bisa nindakake apa sing didhawuhake Kanjeng Nabi sehingga tindakan-tindakan kala wau kalayan Allah mangke dipun paringaken piwalesipun dhateng kita-kita piyambak. Allahumma kula sampeyan rawuh ngeten iki nek ndelok ngendikane Kanjeng Nabi termasuk kanugrahan ingkang ageng. Awit napa Kanjeng Nabi dawuhipun julusu sa'atin fi majlisil ilmi khairun min mi'ati raka'atin. Lungguh sak jam nang majelis pengajian kuwi ora dikandhake minta lungguh mbah turu mbah melen ning lungguh. Nang majelis pengajian kuwi lungguh. Kanjeng Nabi dawuh, sapa ngelungguh nang majelis pengajian ki sak jam kuwi luwih utama katimbang salat sunat 100 rakaat. Wis tau sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat. Njajal. Engko nek rampung lak dempule do berem. Lah niki Kanjeng Nabi dawuh. Mulai nek ndelok dawuh niku kaya ngono, kok awake dhewe luwih-luwih sing wis usia sepuh ki mung teko nang panjane ora gelem alah engko nek mudhar kuwi lek getun ora rampung-rampung. Tenan niku. Among kados kula sampeyan iki nglakoni salat sunat 100 rakaat urung karuan kuat kok. Leres napa mboten? Tenan Kang, urung karuan kuat. Kula niku sajege urip njajal nglakoni salat sak angkatan ki 200 rakaat iki sajege urip gek sepisan. Nalika munggah kaji sing taun 93. Kula niku ngecas kanca kula sing jek urip saiki kaji thalib. Ucang. Njo saiki do salat nang Masjidil Haram. Salat napa Pak? Salat sunat mutlak. Marep patang arah. Patang arah pripun? Ya marep wetan, marep ngalor, marep kidul, marep ngulon. Ana apa angsal? Ora ngono nggon Ka'bah kok. Angger nang kidul Ka'bah ya oleh salat marep ngalor. Nek nang lor Ka'bah salat marep ngidul. Nggih mboten? Niku tak jajal, pinten rakaat Pak? Wis teko manut aku. Kula tak jajal saat depan ki 50 rakaat. Madhep ngetan 50 rakaat. Geser meneh madhep ngalor 50 rakaat. Geser meneh madhep ngulon 50 rakaat. Geser meneh madhep ngidul 50 rakaat. Sak majelis iki 200 rakaat. Masyaallah, dengkule kaya berem-berem. Ning wong nang kono tambane gampang. Wekdal semanten sumur Zam-Zam ki urung ditutup. Lebar rampung salat terus njo tak goleke tombo teng pundi Pak? Kuwi nang gone sumur Zam-Zam. Kula mlebu nang sumur Zam-Zam terus sing jaga niku tak wehi dhuwit 10 real. Nyo iki halal kanggo kowe. Nggih. Nah, terus kula wehi ciduke nyiduk dhewe nang sumur niku. Wah niku teko digebyurke nang awak, mari sanalika kesele ilang. Lha niki. Niku sajege urip kula nglakoni salat sunat 200 rakaat sak majelis gek kuwi tok. Seprene ora kuat meneh. Lah monggo. Kula sampean iki kesempatan ingkang sae pendak Selasa ora ketung mung pendak Selasa teko do bismillah niat ingsun ngaji ngono wae. Ora kudu pinter kok.
Nggih napa mboten? Lek lungguh nang kene iki sak jam kuwi luwih utama timbang salat sunat 100 rakaat. Lah niki nek kaya ngene iki ora do diopeni eman-eman. Wong kula niki tak hitung-hitung dhewe kok. Cara ntelateni pendak Selasa niki mbok jek genep 10 Selasa meneh mbok ora. Iya ora Kang. Lah nggih to. Niki mula nek ora ditelateni eman-eman tenan. Niki monggo kula ngajak dateng sederek kula sedaya monggo di bareng-bareng umur sing wis garek pirang dina niki muga-muga iso dimanfaatke kanggo tambah-tambah golek sangu sing arek ge mangkat sok jemuah kuwi. Ayo to. Nggih ngoten. Wong jenengane ditimbali karo Gusti Allah ora nggo kertu undangane. Masyaallah. Aku krungu kabar niku kala dinten wingenane gek dina Senin. Dina Ahad. Kula niku kepireng kabar bilih panjenenganipun Mas Kyai Haidar putranipun Mbah Kyai Muhaiminan paraan menika seda niku ya nyatane ora gerah. Bar pengajian nang pengajian niku terus ngambruk gawa nang rumah sakit terus ora ana. Niku jan mboten gerah umur jan enom mung 54 kok. Aku lho sampean ki wis alhamdulillah diwari umur sakmene iki mula nek turahan sing kene ora digunakake masyaallah engko nek ditimbali sak mangsa-mangsa iki nolah-noleh sangune ki endi bingung lho Kang. Kula niki karo mati iki wedine pol. Sing tak wedeni ngene iki nek mati iki noleh mburi sangune ki endi kula bingung kok. Niki mula monggo ngendikane Kanjeng Nabi lungguh sak jam nang majelis pengajian iki nek diniati ngaji krana golek ridane Allah sampeyan lungguh ngono kuwi tok luwih utama timbang nglakoni salat sunat 100 ya muga-muga iso istiqomah. Amin. Iki setunggal ingkang dadi pepeling. Nomor kalih mesti saben wong urip ku saben wong niki kabeh kuwi mestine urip tekan matine ki do kepengin bejo ya Kang ya. Nggih. Kira-kira ana apa ora wong sing kepengin cilaka ana apa ora ya? Cara wong donga ya Allah Gusti muga-muga kula niku gesange paringi cilaka ana apa ora? Mboten wonten nggih. Kabeh niku mesti nyuwune niku diparing ana bejo donya bejo akhirat. Niki penuhunanipun sedaya tiyang. Lah mila nek kula nitik ngendikane Kanjeng Nabi wong kuwi nek arep didadekake wong sing bejo donyane tekan akhirate karo Gusti Allah wong kuwi mesti gelem ngeling-eling 4 perkara iki dicekeli kon nyekeli cekelan 4 perkara apa Kanjeng Nabi dawuh alamatus sa'adati arbaatun. Sing nomor 1 zikruz dzunubil madiyah. Awak dhewe iki sak nalika isih urip iki kon kudu tansah ngeling-eling nek awake dhewe iki akeh dosane. Niki kedah kira-kira dondi dosa ora to Kang? Duwe apa ora? Gadah napa mboten Bu? Sithik apa akeh? Upama diketok kene mbah kuat nggawa mbah ora ya? Nggih mboten? Lah niki kula sampean iki nek arep dadi wong sing bejo kon kudu tansah ngeling-eling aku iki wong urip ning kokean. Iki nggo njur tebar salat khususe iki mesti do gelem njaluk ngapura. Krana nek arep dadi wong sing bejo donya akhirat Kanjeng Nabi dawuh wanisyanul hasanatil madiyah. Ngamal sing apik-apik sing wis dilakoni kuwi aja dieling-eling.
dikon nglalekake kaya dene awake dhewe entes idu utawa entes sisi. Wong ki nek entes sisi jret ngono ki ndak ya terus ditolah-toleh umbele. Ora ditolah-toleh ora dieling-eling ngene Hen. Lah kula sampean iki nek arep dadi wong sing bejo, ngamal-ngamal sing apik sing wis dilakoni kok aja dieling-eling. Contone sedekah. Sing wis kadung di sedekah ki aja dieling-eling. Apa meneh salat jamaah sing wis dilakoni aja dieling-eling. Niki insyaallah nggih ngamal bagus sing wis dilakoni kok aja dieling-eling. Kula sampean iki njur nang ati hikmah ora duwe rumangsa lewis kokean ganjaran. Kapan menungso niku atine kok duwe rumangsa apik, duwe rumangsa sugih ganjaran, iki ngalamate wong sing arek cilaka. Niki golongane wong sing gebujuk ngono niku. Mula Gusti Allah nang Al-Qur'an le dawuh, "Fala tuzakku anfusakum, innallaha yuzakki mayyasha." Kowe kabeh kuwi aja cok rumangsa bersih, aja rumangsa resik, aja rumangsa suci. Wong ki iso suci utawa ora garek tergantung ridane Gusti Allah. Mila kula panjenengan monggo siji sing dieling-eling awake dhewe iki lek akeh do hikmahe ben gelem akeh njaluk ping pindhone aja ngeling-eling lelakon bagus sing wis dilakoni ben ora rumangsa sugih ganjaran. Mun wis rumangsa sugih ganjaran kadang-kadang kecelik nang kono. Nggih lho mboten. Lah wong kula sampean ki lek ibadah ngene iki urung karuan ditampa kok. Leres nang mboten. Dadi wong njak ibadahe dereng kantuan pikantuk ganjaran. Dereng kantenan ditampa. Nek wong maksiat mesti ketampa. Ketampane mesti oleh dosa kok. Niku mesti nek wong maksiat. Nek wong ibadah dereng tentu oleh ganjaran. Mergo apa urung karuan ditampa. Niki angele tiyang urip nggon bab ibadah niku teng mriku niku. Sing nomor 3, wong kuwi nek arep diparingi dadi wong bejo donyane tekan akhirate, wa nadhruhu ila man fauqahu fi dinihi. Kula sampeyan nek ngilo nyonto ngamal ngibadah kuwi nyonto sing sak dhuwure men ana undak sing sak dhuwure ibadah niku gampangane sampean duwe kanca pel cilik kanca pancen sak umuran kan dilawah mandang tekan gede sing kancane sampean ki kok dadi wong ahli ibadah ya wis sampurna islame wong wis kaji barang jamaah ya sregep. Ha niku sampean nyonto sing kok ngono kuwi. Iku nek arep kepengin dadi wong bejo nek babagan agama, babagan ibadah kon nyonto lan ngilo sing sakndu ben awake dhewe iki ana undakane. Lah sing nomor 4, wong ki nek arek bejo tetengere wa nadhruhu ila man dunahu fi dunyahu. Nek nyonto lan ngilo babagan donya kon nyonto lan ngilo sing sak ngisore ben ana syukure. Contone ngene. Nggon mangan ya. Kuwi kula sampean ki nyonto sing sak ngisore. Upamane sampean le madang kuwi karo jangan tahu. Ya. Kuwi sampean aja ndelok sing madang karo sate. Aja ndelok sing madang karo gule. Aja ndelok sing madang karo iwak pitik. Tapi sampean madang karo jangan tahu, ndelok karo wong sing madang karo jangan lumbu. Engko lak atine ana syukure. Iki ndelok sak ngisore. Anjur nek kebeneran sampean le madang karo jangan lumbu. Ya aja ndelok sing sak dhuwure, ndelok sak ngisore ya alhamdulillah jangan lumbu mesti rada ana dudohe timbang kae jan mung teko karo sambel bawang. Iki kok wae dhewe ana syukure. Nyandang ya ngono.
Ndelok sing sangi sore aja lak dhuwure. Iki nek babagan donya niku kon kaya wonten niku. Aning kula sampean kadang-kadang cok kuwalik. Nek ngilu donya ngilu sing sak dhuwure, nek ngilu agama ngilu ibadah nyonto sing sangi. Ayo ora ana undake. Ha contone njuk Kang mbok jamaah, aku ora jamaah ke salat. Timbang min. Oke wis ora tau salat. Ha iki. Iki nyanyi untuk ibadah ngonto sangi sore apa ora ana undane. Leres? Leres? Mandang nyonto bondo nyonto sing sak dhuwure. Aku nek ora dawa gulune. Wong ki anggere nyonto donya nyonto sing sak dhuwure, nek ora ketekanan mesti dawa gulune, comongen raine, legok matane, sesek ambegane, gelis copot nyawane. Ngandel ora? Ngandel ta mboten? Uripe ora bakal tentrem sebab mantine ngrangsang terus. Mila muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan kumpul-kumpul ngaji ngaten menika diparingana pituduh lan pitulungane Gusti Allah, diparingana berkah lan rahmate Allah sehingga awake dhewe awet urip nganti tekan mati mengko pikantuk ridane Gusti Allahumma amin. Niki pangarep-arep kula panjenengan teng mriku niki. Dadi mula ingkang penting kula anjuraken sak bisa-bisa siji kula panjenengan lek ngaji anggere ora ana uzur aja do ditinggal. Niki bab termasuk kautaman ingkang sangat-sangat agung miderek ngendikane Kanjeng. Anggere ora ana uzur selagine isih imkan monggo lek ngaji aja nganti ditinggal. Nomor loro ne nggon bab salat. Kula niku gek munggah kaji wingi niku lak karo kanca-kanca kuwi dijaluki, "Mbah napa? Mbok paring pengendikan." Ngendikan apa? Aku terus lebar jamaah subuh kon omong. Monggo sing tak omongi kaji kabeh, lah ya ndredeg aku. Aku lah ya le omong ya kula niki mboten ajeng nasihati kalih sampean kabeh wong sampean ya kaji. Kula mung arep kepengin ngajak. Bab menurut keyakinan kula, penyono kula, sampean kabeh iki lek do tindak kaji karo Gusti Allah diparingi kaji sing mabrur. Aku ya ngono. Wong kula niku nang kono ki tok-toke dadeki supir musala. Musolane niku mboten ageng nek jamaah wong 500 ya amot. Nang hotel niku. Ha niku kalih kanca-kanca ki jaluki kon ngomong lebar subuh niku terus kula sanjang monggo awake dhewe syukur karo Allah menurut penyono kula sampean kabeh iku hajine diparingi haji sing mabrur. Mula kanggo njaga ngreksa kemabrurane haji aja nganti ilang nang dalan. Kemabrurane iki ben gegawa tekan mati, digawa tekan akhirat. Monggo mangke nek kula sampean wis do bali tekan ngomah, salat 5 wektune do direksa, aja nganti ora jamaah. Kula ngajak karo dulur-dulur kula. Bab napa? Wis kaji ora tau jamaah ki jajan kaji rada edan iki. Nggih napa mboten? Wong kaji jamaah ora tau. Ayo nek omahe iki adoh karo masjid. Wong omahe jejer masjid kok masyaallah. Niki lak iman-iman to niku. Dadi kula ngajak dateng kanca-kanca kaji monggo awake dhewe bareng-bareng salat 5 wektu iki direksa kanthi berjamaah. Insyaallah angger salat 5 wektune iki direksa kanthi jamaah. Senajan lek salat ki urung iso kusuk. Kajine kula sampean ki kemabrurane karo Gusti Allah insyaallah arep ditetepake nganti tekan akhirat. Lah termasuk kula panjenengan daya niki. Senajan urung kaji ning monggo jamaah do direksa. Kula gadah keyakinan kok
Rungo kaji ki nek anggere ahli jamaah karo Gusti Allah tetep diparingi ganjaran tikel 17 derajat. Salate diparingi ganjaran tetep 17 derajat. Mila sanget-sanget kula ngajak dateng ahli kula sedaya pisan nggon bab ngaji aja nganti dilalekake. Selagi ora ana uzur sing banget kita diperlokke ngaji. Ya Pak ya. Niki kanggo peling awake dhewe wong kok do kumpul-kumpul ngeten iki kok do ngunduh dhewe-dhewe kok. Mboten klampah nek sampean sing ngunduh nggih kula mboten klampah. Nek kula sing ngunduh sampean nggih mboten klampah. Dadi engko mesti diparingi unduhan dhewe-dhewe karo Gusti. Mila kula ngajak monggo bareng-bareng awake dhewe pupung isih diparingi urip selagi ora ana uzur siji. Nggon bab ngaji aja nganti ditinggal, aja nganti dilalekake. Nomor lorone salat 5 wektune monggo dijaga direksa kanthi berjamaah. Nomor telune nek setiap lebar salat iki aja nganti do ninggalke wiridan sak derajat sebab sing dawuh wiridan ki ya Gusti Allah. Nggih. Sing dawuh wiridan iki sapa? Fa idza qadaytumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis padha rampung lehmu padha salat, padha zikira maring Allah. Berarti Gusti Allah ndawuhake lebar salat iki kula sampean kon padha wiridan. Lah wiridan iki isine apa? Isine zikir. Nyatane maca istighfar. Aku ya nyebut asmane Gusti. Rupane astaghfiru. Leres mboten? Iki klebu zikir. Maca takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar ku tambah ngegungke Gusti. Maca tasbih iki ya nyucekake Gusti. Mriki sedaya. Mula saking menika monggo siji le ngaji aja bosen-bosen. Ping pindho salat 5 wektune direksa kanthi berjamaah. Nomor telune lebar salat aja do ninggalke wiridan. Insyaallah angger niku do digondeli kula panjenengan mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep diparingi mati sing husnul khotimah. Ya teko donga dina ya Pak ya Bu. Kabeh muga-muga diparingana husnul khotimah. Dinilik teko pati mangsane sing prisa namung Gusti. Nggih napa mboten? Sing teko teko mangsane iki sing prisa namung Gusti. Ning awake dhewe sadurunge ketekan padha tata-tata nyuwun maring Gusti. Muga-muga ditimbali sak mangsa-mangsa paringana husnul khotimah. Para rawuh sedaya, kula matur kelingan setunggalipun hadis. Zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng niku ana sahabat sing matur. Kanjeng Nabi napa menawi panjenengan menika mangkih seda kula saenipun nderek pejah napa mboten. Niki. Sahabat niku saking apa carane yakine karo Kanjeng Nabi niku ngantos dumugi semanten. Nek panjenengan sedana kula niki nderek pejah napa mboten. Kanjeng Nabi le ngendika kok ngaten. Ya engko nek aku mati kok srantekno lan deloken. Nek aku mati mau kok siji. Wong-wong iku isih do gelem wong sing padha lomo apa sugih-sugih bondo isih do gelem lomo. Wong sing padha bodho-bodho isih gelem ngaji. Njur nek ana apa-apa kuwi isih do dirembug bareng-bareng dimusyawarahke. Dadi nek anggere perkara isih do dirembug bareng-bareng, sing sugih-sugih bondo isih do lomo, sing rumangsa bodho isih do gelem ngaji, ngendikane Kanjeng Nabi
fadhahrul ardi khairun lakum mim batliha. Kowe apik urip dhisik aja kesusumat. Niki Kanjeng Nabi iki ngoten. Ning kosok walike ning nek engko aku kok mati, lebar aku mati iki kok didelok wae. Sing sugih-sugih tambah sugih tambah medhite. Sing bodho-bodho banget geblege ning kon ngaji rada menyat malah minggat. Ya. Terus perkara-perkara iki kok sing nguasani kok wong wedok. Nang rumah tangga kok sing dadi kepala rumah tanggane kok wong kuwi kowe luwih becik modar wae ora semang urip. Niki. Dadi nang donya niki nggih sangat-sangat priatos. Tak angen-angen dawa nang rumah tangga niku pancen nek sing nguasani apa-apa ki wong wedok, wong lanang ki jan kaya antreke kok ya Kang. Ah, masyaallah. Hajajal. Ah wong-wong lanang dadi kepala rumah tangga. Ah kok pendak esuk kon ngumbahke kutang jajal. Ah, masyaallah. Ah kaya ngono kuwi kowe ora semang urip. Mati wae. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Jadi zakana umara hukum ila nisa ikum angger sing pemimpin-pemimpin ki wong wedok wis kowe wong lanang-lanang ora sada urip. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Lah mila sak mangke monggo awake dhewe do bareng-bareng kanthi lantaran ngaji menika genata awake dhewe-dhewe. Ya. Sing wong lanang-lanang do ngaji monggo ditata awake dhewe. Posisine wong lanang kon rumah tangga iki kepriye? Sing wong wedok do ngaji nggih monggo ditata awake dhewe. Aku ki cok ngaji aku dadi wong rumah tangga, nang gone rumah tangga iki aku wong wedok iki posisine kudu piye? Apa aku ki dadi pemimpin apa aku sing dipimpin niki kedah digagapi dhewe. Nek ngendikane Kanjeng Nabi, wong rumah tangga kuwi nek arep bejo, anggere sing mimpin kuwi sing dadi pemimpine iki sing lanang, anak lan bojo iki dadi pengikute, dadi bawahane, insyaallah rumah tanggane arep berkah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Nek diwalik sing dadi pemimpin rumah tangga kok wong wedok, bojo lanang sak anak-anake kok dadi anggotane, dadi bawahane, wis aja mang urip. Kowe uripe ora bakal berkah. Niki ngendikane Nabi. Mila monggo kanthi lantaran pengajian ngaten menika kula wangsul matur awake dhewe lek ngaji kuwi aja gendandani wong liya ning gendandanono awake dhewe. Aja gendandani atine wong liya ning gendandanono atine. Dadi dandan-dandan awak iki jebulane bareng tak teliti kok mboten gampil to, Kang. Ah kok ngono? Ah jajal iso wong semene iki sing iso nyacat awake dhewe sapa jajal? Wong nek kok nyacat awake dhewe ora patek gelem. Nek kok nyacat tanggane jan apil. Lha mboten. Mongko tindakan kaya ngono kuwi mungguhe Kanjeng Nabi dan banget ora dibenerke. Allah piyambak nggih mboten marengaken. Kok kula sampean senengane nyacat tanggane, nitenil alane tanggane, cacat awake dhewe ora tau digatekke, alane awake dhewe ora tau ditoleh. Wis kula sampean aja ngarep-arep dadi wong bejo nang akhirat. Begitu mati ora bakal bejo. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Lah saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng nggon bab ngibadah ditata. Aku ki salate priye? Wah jebulane tak teliti-teliti salat kok ya angel to ya Kang ya. Gampang wangel ya. Wah masyaallah. Ngrekso batale salat iki wah
Masya Allah. Wong batale salat ki pirang-pirang antara lain sing gampang menung salat ngentut batal. Nggih mboten? Anjur sing ora patekno krasa ning batalke salat niku obah 3 ambalan berturut-turut. Bergerak 3 gerakan berturut-turut iki batalke salat. Iki cok ora krasa. Contone tak tunjukke. Kula sampean lebar ruku. Sami Allahu liman. Tangane cok jantakane ya. Iki nek tangan iki nek dongklang-angkling iki nganti punjul ping 3 batal salat lho. Ana ora Kang? Kuwi ra krasa lho ngono kuwi. Saking nikmate sami Allahu liman hamid. Niki nek cara aturan sing bener kanggone wong lanang niki. Nek entes rukuk i'tidal niki sing bener niki sami Allahu liman hamidah niki terus ditempelke nang lakang niki. Plek ngeten tok. Niki wae ora kalih nganti nyuwara. Nek sampean kesel nganti Nah iki batal. Sebab apa? Dihukumi talaub. Talaub nu dolanan. Niku batal salate lho, Kang. Ha kok nganti diitung jiro, lu, patah iki. Wah, ya batal. Ngono ki ora krasa. Gampang wangel. Wah, Masya Allah. Angge batal niku. Awong dolanan kok. Oh, salat kok jeklaki jentik. Batal. Awong kukur-kukur ki lho Kang, mong gatel ki lak ya lelara ta ya. Niku kula sampean lek kukur-kukur ki kok ngene iki batal kok darane apa? Kukur-kukur ki ana ilmune bisane ora batal upamane. Iki sing gatel kene. Niki lek kukur-kukur niki nggo jentik niki. Iki ngene. Iki wae lek gerake ping pindho kudu leren. Niki. Nek lek gerake nganti ping 3 batal. Niki batal salat kuwi. Masya Allah angel tenan jebulane salat niku. Ha kok ana wong salat kok jan etel. Sami Allah liman hamidah. Kuwi iki batal iki ora rumangsa jajal. Mulane monggo. Awake dhewe ngibadahe diteliti dhewe aja semang neliti liyane. Awake dhewe diteliti. Wah, Masya Allah. Angel tenan ibadah. Niki nggon bab salat niki gerake awak niki kadang-kadang batalke ning awake dhewe ora. Iki sing perlu kula aturaken. Pancen yo wis mangsane nek kaya awake dhewe neliti salat iki semangsane. Wong soalé tak angen-angen ya wis ora suwe meneh ta ya. Nggih napa nggih? Kula niku tak angen-angen aku ki lek salat ki ya kira-kira ora nganti 100 tahun meneh wis. Nggih nggih. Lah niki perlu. Men bab salat. Ping pindhone sing luwih angel meneh. Niku mapake ati nalika takbiratul ihram niku. Wah, Masya Allah. Mula nek wong sing saking ati-atine iki cok terjadi was-was niki mergane saking angele lek mapake ati. Ngucapke kalimat Allahu Akbar niki kudu ati iki barengi cangkem lek muni Allahu Akbar. Kok selip akhirnya sing muni atine tok cangkeme ora muni. Ora dadi salate. Wong salate wong takbir iki kudu isma'u nafsi. Suarane awake dhewe iki iso dirungu nganggo kupinge dhewe nalika takbiratul ihram. Dadi ngucap Allahu Akbar niki kuping kudu krungu. Nek kok kupinge krungu kok atine nyanyakan rono iki salate ya ora sampurna. Lah mule Allahu Akbar nek kok kene kok malah mikir pasar jajal. Niki angel teng mriku niku. Paling ora awake dhewe kudu ajar nalika takbiratul ihram iki antaran lisan karo ati kudu bareng lek ngucapke Allahu Akbar. Dijajal angel banget kan. Masya Allah. Engko kadang-kadang saking nemene lek ngati-ati iki malah ngono ki nganti iki lali ora muni. Dadi sing
takbiri meng atine. Lah nek sing takbir meng atine lisane ora ngucap salate ora sah kok niku. Ora dadi salate niku. Nek sing muni cangkeme tok atine ya nyanyian ya. Iki ya urung sampurna salate. Wah, jebulane salat ki angel tenan, Kang. Masyaallah. Mulane monggo awake dhewe lah teko telaten saka sithik. Anggere isih do gelem ngaji, kula gadah keyakinan. Apa keyakinan kula? Wong ki anggere isih gelem ngaji, niat golek ngelmu niki senajan lupute kaya ngapa akeh insyaallah Gusti Allah tetep arek paring pangapura. Anggere isih gelem ngaji lho niki Kang. Mulane kanthi para ulama dawuh gandeng salat niku angel. Kula sampeyan ki nek lebar salat ki diwarai karo Kanjeng Nabi kon padha maca rupane wiridan. Niku mergo saking angele salat. Contonipun kula nate buka nanggon kitab niku krungu cerita zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menawa nembe lenggahan wonten kalian para sahabat ing antawisipun teng niku ana Sayyidina Ali. Pas lenggahan karo ngaji wonten tiyang Arabi niku sowan. Wong Arabi nek cara kene ya wong lereng Gunung Merbabu ngono. Dadi nek cara mbiyen nek wong gunung ku lek mlaku ya banter. Tur nek nyuwara lak ya rada seru. Ayo tekan ngono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe matur. Ngapa Kang? Kanjeng Nabi mun prisa watake wong Arabi dadi teko lek nampa teko sekeca wae kon alus ya ora iso wong Arabi. Apa Kang? Badhe matur, priye? Kula niku salat Allahu Akbar kok bubar niku pripun salat kula niki? Kanjeng Nabi karo mengsam-mengsem kok ujug-ujug Sayyidina Ali sing jawab. Ha kok ngono kuwi Kang sing potongan salat ra kanggo ya kok ngono. Salat nyak-nyakan. Lajeng Kanjeng Nabi noleh Sayyidina Ali. Karo mesem ngendika, "Ali, dalem sing takon iki kowe apa aku?" Iki Kanjeng Nabi. Sing takon iki kowe apa aku? Panjenengan. Akhirnya kok kowe sing jawab. Tak denda kowe saiki. Terus pundi? Ayo kowe saiki salat sunat 2 rakaat. Awit takbiratul ihram tekan salam atimu eling Allah. Kok bisa tak hadiahi kemul iki. Niki surbane Kanjeng Nabi sing nang pundhake diaturke. Tak hadiahi iki. Ayo teman-teman. Ayo Sayyidina Ali terus wudu salat 2 rakaat. Nalika Allahu Akbar khusuk tenan umpan Sayyidina Ali wis kondang kaloka salate khusuk kok. Nalika kondur perang niku nggon cethike kene iki keceblokan cabang tumbak niku tugel niku nalika badhe kapurih nyopot niku Sayyidina Ali arep salat iki ngendika iki mbak aku ana kerenan pucukan tumbak nang nggon cethike engko nek aku sujud jukuken niku ketika sujud dipendet nikine mboten krasa kok niku saking khusuke rampung salat wis kok urung empun aku ora krasa niki saking khusuke ning wektu niku diperintahke Kanjeng Nabi wis salat 2 rakaat nek saka takbiratul ihram tekan salam atimu iso cemantel ning Allah iki hadiahe. Sayyidina Ali akhirnya sholat. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kedua khusuk. Ning nalika iktidal saka rakaat sing ping pindho begitu rukuk sami Allahu liman hamidah niki jedul nang atine. Jane aku nek arek diparingi serban ki aku milih sing ijo gawean Yaman kae, ora milih sing kae. Iki atine Sayyidina Ali meng ngono kuwi. Rampung assalamualaikum karo Kanjeng Nabi ditodong. Mabaluka fi sholatika ya Abul Hasan. Kanjeng Nabi kok preso gitu. Ayo priye kowe salat li? Ora wani goro Sayyidina Ali. Yun pangapunten Kanjeng Nabi. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kaping kalih khusuk. Ning nalika kula etidal rakaat ingkang kaping kalih ati kula pancen ngenyang. Kula nek diparingi serban mbok nyuwun ingkang ijo gawean Yaman. Iku pikir kula.
Akhire Kanjeng Nabi dawuh pripun? Mulane muloli nek lebar salat ki aja kesusu minggat. Wiridan iki. Sayyidina Ali lebar salat diperintah wiridan. Pancen begitu saking angele salat. Lah mila para ulama ki ndhawuhake monggo pancen salat ki angel do direksa kanthi jamaah. Sak derajat sak pangkat. Jamaah mbah kaya ngapa rupane salat, mbah kaya ngapa wujude salat, iki insyaallah nek ditindakake karo jamaah iki kono ngersane Allah salat kula sampeyan iki ana regane. Ngono lho. Iki angele salat mriku niku masyaallah. Dadi yo jane arek ora tak omongke ning wong wajib kok ya. Nggih nggih. Mulane monggo awake diajar, kula dhewe matur ngene ya ge ajar kok Kang, aku kuwi ya urung iso kok. Wong anggere Allahu Akbar ya bubar aku lho kuwi. Sapa? Walah angel. Aku tak otak-atik nyen Gusti Allah ki ambak le dawuh ya ngono kok. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Kowe kabeh do njaluka pitulung karo Allah. Muga-muga iso sabar. Iso tabah le padha jumenengake salat. Fa innaha lakabiratun. Mergo salat ki penggawe sing abot, penggawe sing angel. Sing ora krasa abot, ora krasa angel nindakake salat kuwi mung wong-wong sing pancen atine wis wedi tenan karo Gusti. Illa alal khosiin niku sing ora krasa abot, ora krasa angel. Nek kados sak pangkat kula niki masyaallah. Angel tenan salat niku. Wong nek takbir ki wong sing mau ora dangen-angen wae jedul kok. Nggih napa mboten, Kang? Sing mau ke ora kepikir kok jedul jajal. Begitu Allahu Akbar, oh Allah. Golek ana ya ora ketemu wong tebloke nang kono kok ya. Ngono ki kadang-kadang nek lebar salat dijujuk ana lho Kang. Nggih mboten. Niki saking angele salat. Mila kita menika monggo dawuhe Kanjeng Nabi krana salat ki pancen angel, nek wis lebar salat aja do ninggal wiridan. Lan piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku sing diutamake mesti maca Astaghfirullahaladzim. Niku Kanjeng Nabi lek maringi piwulang. Monggo arep diteruske sing dawa alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Arep diterus astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jamil monggo. Mboke awal iki istighfar. Mengko nek wis istighfar piwulange Kanjeng Nabi wiridan iki kon maca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam sa akhire nika ingkang mucali Kanjeng Nabi, Pak. Nek wis rampung njur ditambahi maca ilahi ya rabbi sayyidina wa maulana subhanallah. Subhanallah niki kon ping 33. Lek wis rampung maca tasbih diganti maca hamdalah alhamdulillah alhamdulillah iki muji syukur maring Allah. Nek wis rampung alhamdulillah diganti Allahu Akbar ngegungake Gusti. 33 ping 3 ketemu 90 genepe 100 piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku dikon maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul amdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in la haula wala quwata illa billahil. Niku wiridan niku sing mulangi Kanjeng. Mulane awake dhewe iki lebar salat kok ora nggunakake wiridan, tak pikir engko nek wis mati bakal getun. Bakal getun. Awit napa? Kurang sampurna
ling lakoni apa sing didhawuhke Kanjeng saking menika monggo mulai ditata penggalih kula panjenengan ditata cara ibadah kita dhateng Allah lan dilalekno lecok seneng neliti alaning liyan aja seneng neliti alaning liyan ning monggo do ketungkula neliti alane awake Kanjeng Nabi le dawuh tuba liman saghalahu uyubu nafsih an uyubi ghairi bejo bejane wong kuwi wong sing gelem niti alane awake dhewe ora kober neliti alane wong liya niku bakal bejo niki ajar bareng-bareng sing ditirti goleki alane awake dhewe endi sing ala iki dirubah endi sing kurang ditambahi ben iso dadi tambah sampurna urip kula sampeyan nang ngersane Allah iki engko nek ditimbali sak mangsa-mangsa ben ora banget rekasane Allahumma dadi wiridan barang kula ya ge nyuda kangelane esuk kuwi to Kang awake dhewe lak ya ndonga dosa to ya gadah napa mboten mulane lebar salat kondo ngelongi astagfirullah niki lak ngelong-ngelongi dosa. Dadi insyaallah anggere kula sampeyan mbok dosane kaya ngapa anggere dilongi ya insyaallah ora bakal saya akeh. Ning saya suda. Leres mboten? Angko kapan kula sampeyan sowan ngersane Allah kok nggawa dosa ning ora patek akeh insyaallah rekasane ya ora patek akeh. Ning kok dosane kokean lah ya nang kono ki rekasane ya mempeng kok. Nggih nggih. Dadi nang donya iki kon nanggung rekoso ning rekoso sing kanggo golek ridane Gusti Allah. Niki engko nang akhirat bakal kepenak. Kula kelingan nalika jaman semanten sowan Mbah Kyai Munajat Salatiga. Mbah Kyai Munajat ngendikaaken kalian kula aku ke nganu Mas Solihun biyen tau dijak karo Pak Kaji Khalil Trasan kuwi jak ziarah awit saka Banten tekan Banyuwangi ziarah para wali para kiai sak Jawa awit saka Banten tekan Banyuwangi mongko ora oleh numpak kendaraan mlampah pinten dinten Mbah iya meng 3 tahun. Dados mlampah niku 3 tahun. Ndak saged tepung Mbah alhamdulillah ora tepung ning Tapis. Niki panjenenganipun. Lantas tak maturi, kok mboten nitih kendaraan terus binti to Mbah. Wong kuwi nek nang donya akeh lek mlaku, sok nang akhirat akeh lek nunggang kendaraan kok ngendikane kok ngoten. Masya Allah, ini pancen tak delok-deloke Mbah Munajat niku pancen mboten nate kersa nitih kendaraan, ngantos sepuh. Mboten nate kersa. Biyen tasik jaman rada sehat niku nek wulan Ramadan niku les salat dhuwur nang Tirta. Terus mangke lebar salat dhuwur niku nganake pengajian ngantos asar. Mangke jam asar Tirta. Ini mangke saderenge maghrib niku pun kondur dateng Salatiga. Iki salat maghrib karo tarawih iki nang Masjid Agung Salatiga. Mangke bar tarawih kondur nang Tingkir. Ngoten niku tiap Ramadan keliling. Mongko tindak niku ora kok kendaraan. Malih-malih nate nalika zaman Pak Kiai Wahid Hasim dados Menteri Agama putrane Mbah Hasim Asari Pak Wahid Hasim kamase Bapak Gus Dur niku lak tau dadi Menteri Agama. Lah nalika dadi Menteri Agama niku disentimeni karo kancane Pak Kiai Wahid Hasim ki lak nate dilebokke penjara. Mergo direkayasa. Terus Mbah Kiai Wahid Hasim niku utusan putrane sowan tengen Mbah Munajat. Nyuwun berkah matur terus Mbah Munajat namung ngendika ngeten Gus kono sampean ngadep Kang Rama nang penjara
engko nganu matur. Engko nek Kang Rama ditileki kanca-kanca teko kon ngendika ngene iki. Teko ngendika ngene iki. Oh nggih. Ora dikon maca apa teko kon ngendika. Niku estu senang kondur ngadep Pak Wahid Hasyim terus ngendika wonten ngeten, oh iya dinten Ahad pas ditiliki kanca-kanca ya sing setara menteri niku. Do tilik pas kumpul ngoten niku Pak Kiai Wahid Hasyim ngendika apa sing dingendikake Mbah Munajat niku. Niku kok begitu dingendikake ngono kok kabeh kanca-kanca sing do tilike melenggong. Dadi rumangsa berarti Kiai Wahid Hasyim ki ngerti nek awake dhewe sing jebloske. Wah niku terus akhirnya diproses ditokke. Mbah Kiai Wahid Hasyim lajeng ditokke, ora sida penjara. Bar wis metu saka penjara, utusan putrane ana kowe sowan nang Salatiga, Mbah Kiai diaturi tindak rene, aku arep syukuran mergo wis rampung perkarane aku wis metu saka penjara. Oh nggih. Putrane sowan matur nuwun. Terus Mbah Munajat kuwi ngendika ngeten, Gus, dalem Mbah. Aku ke ora wani nek numpak mobil. Sekono sampean kondur aku tak mlaku wae alon-alon. Saka Salatiga nang Jakarta rek mlaku alon-alon. Jeng pinten dinten Mbah ayo pirang-pirang dina ya ora apa-apa aku pancen rawani numpak kendaraan. Estu putrane Pak Wahid iki kondur. Bareng tekan dalem iki kok Mbah Munajat pun teng mriko wis ngendikan karo Pak Kiai Wahid Hasyim. Padahal orang numpak kendaraan itu jur priye iki. Kuwi ilmune Allah ana sing diparingi karo menungso kaya ngoten iki. Niki panjenenganipun pancen kantos dugi seda mboten nate kersa numpak kendaraan. Iku nate ngendika kalih kula, nang donya kuwi nek akeh lek mlaku, sok nang akhirat ki akeh lek ditumpake kendaraan kok ngoten. Ane nek nang donya iki gaene numpak kendaraan ya sok akeh lek mlaku sak lali. Aku terus akhirnya aku mikir luweh aku ya. Aku nek kono aku ora betah kok. Iki. Mila saking menika monggo. Awake dhewe sing penting nggon bab ibadah salat monggo dijaga sing saestu-estu awet mangke nang ngersane Allah sing ditakokke dening Allah dateng kula sampean ki bab salate. Awalu ma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Besok kawitane perkara nang ngersane awar ditakokke dateng kula sampean para menungso iki bab salate. In kubilat wasairu amalihi. Nek salat kula sampean iki kok ditampa karo Allah, ngamal ibadah liyane kabeh melu ditampa. Hajine, posone, sedekahe, zakate kabeh ditampa. Ning kosok walike fa in ruddat wasairu amalihi. Nek ngamal salat iki ditolak, ngamal liyane kabeh ora ana sing bakal ditampa karo Gusti Allah. Niku saking pentinge kula panjenengan kon padha ngreksa salat.